Wong Sragen dan sekitarnya mesti ora asing karo panganan iki. Lah lek omahe sampeyan adoh saka Sragen utawa ngepasi lewat Sragen, aja lali jajan panganan kaya ngene iki, jenengane gendar pecel. Iki salah sawijining jajanan jadul sing isih eksis teko jaman saiki. Gawene mung saka sego beras sing wis mateng karo janganan. Tapi lek sampeyan mau adoh-adoh dolan ning Sragen, iki tak wehi ngerti carane gawe. Sik tak cicipane dhisik sithik. Wis ora usah kesuwen kakean crigis, langsung wae siapno sego beras sing wis mateng. Njur disoki banyu kobokan warna kuning saitik, terus diudek sampai cemarup. Aja lali diweni uyah sithik wae supaya rasane ora cemplang. Lah lek wis rampung leh ngudek, banjur siapno manci. Iki manci sing pating pletot wingi sidane metu neh. Tumpangno ning dhuwur kompor terus disoki banyu. Terus lanjut dipasangi sarangan, mari ngono terus segone mau dicemplungne. Lah nyemplone nganggo ento warna ijo, segone karo diawur-awur supaya ora padet. Lah wis 15 menit 47 detik, lek wis mateng terus tutupe dibuka. Aduh yo mlocot. Tutup manci kok iso ilang gantilane kaya ngene iki, piye pola sing gunakne. Lek wis mateng segone warnane malah dadi kuning kaya ngene iki. Njur diangkat dicemplungne ning baskom, ning sadurunge baskome dilemeki plastik dhisik. Terus lanjut ulekanku tak adahi plastik ben iso gondal-gandul, ben ora kelet karo segone bolo. Jenenge iki nek ning Jawa dicocoh nek cara ning daerahku. Lah lek mbahku jaman biyen ora nggunakne ulekan kaya ngene iki, tapi nggunakne alu. Ngerti ora jenenge alu ki kaya ngopo sing gede dawa ngono kae. Lek nyocok kaya ngene iki segane selagi isih panas ya bolo, aja ngenteni adem engko ndak ra iso kenyal. Lah lek wis malih dadi padet, jenenge ya melu malih dadi gendar. Wis dudu sego meneh. Mari ngono terus tak lebokne ning nggon cetakan kotak kaya ngene iki terus tak net-net supaya padet. Lek wis rampung sing kreno dhisik terus genti goreng kacang goreng cacahe 179 biji. Ujug-ujug wis mateng aja, langsung wae tak angkat nganggo erok-erok. Selanjutnya terus aku genti nggodhog tokolan. Ora perlu diitung nek iki diitung tiwas ngelu, ya kira-kira wae bobote 80 gram ngono. Nggodhoke ora perlu suwe-suwe, kira-kira lek wis alum terus diangkat ngono wae, terus banyune aja diguak ya. Diumupno neh terus digunakne gawe nggodhog bayem. Nggodhog bayem kaya ngene iki ya ora perlu suwe-suwe, engko ndak ndlodor. Nek kira-kira wis alum ya diangkat ngono wae iki wis mateng. Terus genti lanjut carane gawe sambel, siapno bawang putih karo tengah biji, 5 biji lombok rawit abang karo sak lembar godhong jeruk. Diwenehi uyah sak pucuk sendok terus diulek sampai lembut. Nguleke manual wae, soalnya nek diulek nganggo mesin kok dadine kelembutan. Lek lomboke wis lembut terus lanjut cemplungono kacang goreng mau rong centong, jumlahe 174 biji, soalnya sing 5 tak emplok. Nek ngulek santai wae engko ndak tangane pegel. Terus lanjut dicemplungi gula abang rong sendok, 3 sendok ning karo banyu cenceman asem sing wis direndhem rong dina rong bengi. Terus lanjut diulek neh kira-kira 20 menit sampai dadine mleketrek kaya ngene iki. Warnane dadine kecoklatan kaya ngene iki. Lek kurang peteng tambahno kecap ra apa-apa. Bar tak ulek iki terus tak cemplungne ning mangkok, terus tak encerne nganggo banyu anget. Dadine sambel pecel kaya ngene iki lak gampang banget to ketoke, rumangsamu gampang. Gawe niki setengah hari asline. Lek aku bleketekan setengah hari tak dadekne video mung 3 menit. Lah leh mangan iki 5 menit wis rampung kabeh iki ceritane. Lah ning ya ora apa-apa idep-idep nyalurke hobi. Kan hobiku turut pawon. Lah nek cara wong Sragen wong lanang sing senengane turut pawon iki diarani cupar. Ning ya ora apa-apa wong sep-sep ngono kae ya wong lanang. Jal gatekno bakul nasi goreng ning gerobake nek ya wong lanang kabeh. Gandeng bahane wis mateng kabeh iki tak gawekno pesenane mbokku dhisik, tak wadahi pincuk kaya ngene iki. Ngisor dhewe tak weni gendare dhisik 6 iris, terus bayem karo tokolan iki saitik wae. Ora usah oke-oke soalnya mau wae duit 3.000. 3.000 ki mau entuk gendar pecel tok. Terus tak tambahi tempe goreng 2 biji. Tempe niki ben utang sik ra apa-apa.